Ana tulising jwang widi yen wong sabar lan narima ginanjar dawa umure sugih kadang pamong mitra kinace ing sesama yen wong lagya lara iku gampang gone antuk tombo
dipun? Mangke dipun lajeng sambung tresno. Oh, sambung tresno. Pamuntutan saking Mas Bambang. Nah, nggih. Oke, Pak De Sumadi, Wilujeng Lawuh, Mas tenggo. Rangga. Oke, wau pamuntutan saking Pak Soto wau. Oh, Pak Soto tasih nggani menggah tok dimirengke. Ya. Ya. Ya, lanjut lanjut. Sampai
Oke, iki kena kanggo nyambung.